Travelnya udah datang. Ini ya. Ya, apa? Pak, kolak iki kae, Mas. Koy anu kuwi apa? Wong kan ngomongin njaluk kuwi, kok bayar ning kono, bayar ongkose ngono. Heeh. Ku sampe ngomongin nek ya. Heeh. Lampung to? Lampung. Koyoke Jawa ya, Mas, koyoke. Jawa apa Lampung? Bahasane iki kadang Jawa, kadang Lampung, Mas. Iya, Mas.